ki apal Dik Bibita iki langsung cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya udah sabar. Gerong wedok kok tidak sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni bener Mas, ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku janan. Piron ki aja pas nggon tengah, tapi nek dienggo jakah iki rondok mirip. Iya. Aku mau rati ngonokne. Loh. Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Aku mau rati ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye usane? Ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke wah bocah kok puwiter ngene. Mam. Ayo nek burek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandha